garap kapan? Saiki wae po, jam rampung. Ya ayo nang omahku wae ora apa-apa. Ya tak izin mbok bisa ya. Halo Bu, assalamualaikum. Niki Bu, kula angsal tugas kelompok saking Bu Guru menawi ajeng nyuwun izin garap teng wulan angsal boten. Walah nggih Bu, matur suwun nggih. Assalamualaikum. Piye nak oleh nak? Oleh Bu lho Mbok. Ya wis je nang omahku je. Ya. Aku balik sekolah sih. Itu ya lagi lucu-lucu di pas kayak ngomong bapak tau pengen kae. Ikut dulu, Bu. Ayo kenapa-napa to, Mas? Aduh, napa Mbak? Oh, sakit sekedhik. Nggih, Kon, satu sih Mas. Matur suwun, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis beli to, Nduk? Nggih niki ajeng napa kerja kelompok kali Nadia. Oh ya wis, kana mlebu gawe ki biasan. Mbak metu dhisik ya. Nggih. Urip kowe mudeng sik soal iki ora? Aku ora mudeng enak. Piye ya carane? Mbak, aku meh takon jenengan kertas iki mboten. Jadi tadi Mbak tak ora soalé. Iki lho, Mbak. Iki lho, Mbak. Walah iki gampang dek rene tak ora carane. Kan iki ditambah iki terus dikali ke barengku nak wis dibagi 5. Walah nonton to. Iya, ana sik meh takon meneh ora. Mboten Mbak, nuwun. Ya wis Mbak tak nangkang kasih ya. Nggih. Alhamdulillah akhirnya rampung Wul. Ayo ngasih pegel Mbakku. Ih, ojo. Ya wis aku tak bali sik ya. Tugase gawa kowe wae ya. Iya. Yo tak terke. Ya wis ya Wul, aku tak bali sik ya. Ya. Salam gawe bapakmu ya. Tenang kowe lah bapakku. Ora ya, ngawur. Assalamualaikum. Salam.